Monggo para bapak, para ibu, kita lajengaken saking kitab Riyadhus Shalihin menika. Niki tasih nganu nggih nerasaken bab ikhlas menika, tasih napa menika hadis ingkang pertama. Awit kala wingi sampun kita waos nggih niki kala waos piyambak mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung teng intine mawon nggih. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha wa imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Menika dipun riwayataken saking Imam Bukhari kalih Imam Muslim. Ingkang terjemahanipun Rasulullah bersabda niku langsung garis ketiga niku, sesungguhnya semua amal itu tergantung niatnya dan sesungguhnya apa yang diperoleh oleh seseorang adalah sesuai dengan apa yang diniatkannya. Siapa yang hijrah karena Allah dan Rasulnya maka hijrahnya itu akan diterima oleh Allah dan Rasulnya. Dan siapa yang hijrahnya karena mencari dunia atau karena wanita yang akan dinikahinya maka hijrahnya itu hanya memperoleh apa yang diniatkan dalam hijrahnya itu. Muttafaqun alaih. Para bapak, para ibu sedayanipun ingkang minulya, niki kalau wingi sampun kita jelasaken sekedhik terkait dengan hadis menika bilih hadis niki nuduhaken tentang pentingnya niat. Ngoten nggih. Nuduhaken pentingnya niat sampai niat niku dados pokok dalam ritual amal kita, terlebih menika amal-amal ibadah. Makanya sampai Imam Syafi'i niku dawuhake niat itu masuk di dalam 70 lebih bab fikih. Awake dhewe ajeng wudu niku ya mesti rukun pertama niat, ajeng salat rukun pertama ya niat, puasa rukun pertama niat, zakat, haji lan sak litu-litunipun niku mesti rukun pertama niat. Lajeng dipun babakan masalah muamalah atau ritual-ritual amalan-amalan kebiasaan kula panjenengan sami kados nyapu dalan, kados resik-resik omah, terus cuci-cuci piring, umbah-umbah klambi dan sebagainya. Ingkang kita lampahi wonten keseharian kita sedaya niku nek dibarengi kalih niat untuk ibadah niku dados ibadah. Dan ikilah salah setunggalipun keutamaan utawi fungsi niat menika. Jadi senajan amal biasa ning nek diniati krana kanggo ibadah dadi ibadah niku. Makanya salah setunggalipun cerita niku Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam niku nate dawuhake niki, tapi niku bab sedekah nggih. Ning maksud kawula sedekah niku kan bagian saking ibadah. Salah setunggalipun wekdal Kanjeng Nabi niku khutbah utawi dawuhaken dumateng para sahabatipun kabeh menungso iku wajib sedekah. Saben dintenipun saben menungso niku wajib sedekah. Lajeng para sahabat-sahabat ingkang boten gadah kekayaan, boten gadah kemampuan untuk sedekah niku langsung padha protes datang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kaifa natasaddaqu wa ma lana natasaddaqu bihi. Ya Rasulullah, bagaimana kami bisa bersedekah sementara kami ini tidak punya apa-apa yang bisa digunakan untuk bersedekah. Maka di dalam hadis itu sebenarnya hadisnya banyak sekali saling melengkapi satu sama lain. Di antaranya Nabi mengatakan bahwasanya setiap takbir itu sedekah, setiap tahmid itu sedekah, setiap kita tahlil itu sedekah. Ini menunjukkan bahwa setiap bacaan-bacaan apapun, ya, apalagi bacaan Quran, bacaan Yasin dan lain sebagainya, bacaan-bacaan apapun, zikir-zikir apapun, kemudian kita niatkan untuk misalkan untuk seseorang yang kita maksud, nah cara bahasanya gitu,
dihadharahake kanggo sapa kemawon iku dados sedekah. Ya sedekah kanggo awake dhewe berarti ganjarane tekan awake dhewe, ya iso kanggo disedekahake kanggo arwah-arwah utawa nama-nama ingkang kita maksudaken utawi kita hadharahaken menika. Setiap takbir itu sedekah, setiap tahlil sedekah, setiap tasbih itu sedekah, setiap tahmid itu sedekah. Lajeng di dalam lanjutan ayat hadis menika wa tumitul adza anil tariq sedekah. Kamu menghilangkan sesuatu yang bisa menyebabkan rasa sakit orang lain, membuang sesuatu yang bisa membahayakan orang lain, itu nggih uga dipun arani sedekah. Amar ma'ruf nahi munkar, kita mengajak orang lain untuk melakukan kebaikan, kita melarang orang lain untuk agar tidak berbuat yang buruk, berbuat kejahatan, itu juga bagian dari sedekah. Terus masih ada kaitan tentang hadis menika, ada riwayat wa tahdisubula sedekah, kamu memberikan petunjuk kepada orang yang minta petunjuk jalan. Misalnya ana wong takok, Pak arah teng Bandungan iki pundi? Jenengan nuduhake munggah mriko Mas. Munggah terus makin mang jenengan tekon manut dalan niki. Nuduhake dalan, wong sing tekok dalan awake dhewe nuduhake iku juga bagian dari sedekah. Ini menunjukkan apa Bapak Ibu? Ketoke perkara sepele, ketoke perkara sepele menjadi sebuah amal-amal kebiasaan kita, ning ternyata ketika sesuatu amal itu kok dikaitkan dengan ibadah, kita niatkan untuk kebaikan, itu ya ibadah iku mau. Makanya ibadah niat itu penting niku mau. Menjadikan amalan apapun itu akan bernilai ibadah. Bahkan nek ingkang kita contohaken kalau wingi awake dhewe arep mapan turu wae dengan niatan kok ben iso tahajud, arep turu kok kanthi niatan kok ben tangi gasik, iku wae iso diarani turune bernilai ibadah. Niku mau wa innama likulli imri'in ma nawa. Jadi saben-saben wong iku ya tergantung ning niate. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Wong sing hijrah karena Gusti Allah, karena Kanjeng Rasul, ya hijrahe dipun ganjar karena Allah, karena Kanjeng Rasul. Wong sing hijrah karena golek dunya ya bakal entuk dunya. Wong hijrah karena wong wadon ya bakal iso nikah karo wong wadon. Niki asbabul wurudipun utawi sebab menapa dawuh niki muncul niku nalikanipun wonten salah setunggalipun sahabat asmanipun Ummu Qais. Ummu Qais niku ya termasuk salah setunggalipun wanita yang diidam-idamkan oleh orang-orang Makkah pada saat menikah. Ya mungkin kira-kira ya ayu ngono. Kira-kira ayu, nom, sugih, kan ngerti, tidak diceritakan detailnya. Tapi betul Ummu Qais niki termasuk wanita yang diidamkan oleh pemuda-pemuda atau lelaki-lelaki Makkah pada saat itu sebelum hijrahnya Rasulullah SAW. Kebetulan Ummu Qais ini adalah Yesus manjing Islam. Astagesipun nggih sampun nderek Kanjeng Nabi. Lah nalikanipun Kanjeng Nabi niku ngumumaken untuk mengajak para sahabat berhijrah. Karena di Mekah niku ya berat, awal-awal Islam itu di Mekah berat, banyak sekali tantangan, banyak sekali rintangan. Kanjeng Nabi niku segaweane nek mung diece niku wis dadi panganane bedak dina. Artinya Kanjeng Nabi pikantuk perintah untuk hijrah saking Makkah tumuju Madinah. Lah Ummu Qais niku nderek Kanjeng Nabi, ngoten. Ajeng nderek dumateng Kanjeng Nabi. Anake saderengipun hijrah niku Ummu Qais itu ternyata sudah dilamar banyak lelaki, ngoten. Ning Ummu Qais niku jawabe gampang. Pokoke nek arep pengin dadi bojoku utawa lamarane pengen tak tampa ya kudu hijrah nderek Kanjeng Nabi. Maka betul berbondong-bondonglah, berbondong-bondonglah para lelaki-lelaki itu untuk hijrah bersama Nabi dari Makkah ke Madinah.
Makanya terus betul ketika sudah sampai di Madinah, ya berarti salah satu di antara mereka dipilih menjadi suami dari Ummu Qais. Maka sampai kemudian peristiwa ini menjadi sebuah, nak cara bahasanya saiki ya viral, atau istilahnya banyak orang tahu. Oh, ada sebagian dari kami, kata para sahabat itu, sebagian dari kami ada yang menikah karena seorang wanita. Yang dimaksud sinten? Ummu Qais. Lah inilah kadang celah-celah yang seringkali terjadi, bisa jadi kalau dalam konteks dulu sahabat, kalau dalam konteks kita mungkin bisa jadi kadang celah-celah kecil yang kadang itu ternyata adalah was-wasipun setan, pangridune setan. Ini kadang ora dirasa. Teng hadis menika atau teng asbabul wurud menika kok sampai Nabi ndawuhake wong sing hijrah karena Allah karena Rasul, ya iku hijrah kanggo Allah Rasul. Nek hijrah ora karo mboten karena Allah karena Rasul, ya hijrah mboten karena Allah mboten karena Rasul. Sebab enten sahabat ingkang hijrah niku karena wong wadon, karena perempuan, bukan karena nikahnya lho nggih. Niki celahnya. Nek menawi wong nglakoni kebaikan tapi dalam rangka untuk pengen segera menikah, itu insya Allah tidak sampai merubah pada niat baik, karena menikah itu bagian dari ibadah. Betul. Artinya misalnya aku tak sregep ngaji ben ndang entuk judul, misalnya nak sing bagi bujang-bujang, misalnya jenengan aku tak napa sregep le jamaah ben kenal kanca akeh, ngoten, ben karo silaturahim misalnya. Aku nek salat tak teng masjid ben tambah kanca. Nek salat tak teng masjid ben karo niat silaturahim. Lah ngoten niku mboten merusak fadilahipun niat. Sebab ada kaitan-kaitan dengan suatu kebaikan. Misalnya mau pengen neng masjid tapi karo silaturahim. Silaturahim itu ya perintah agama. Jenengan pengen neng masjid sholat jamaah ben ketemu konco. Nah, ketemu konco kan bagian dari silaturahim, tambah konco bagian dari silaturahim, memperkuat ukhuwah. Itu tidak apa-apa, tidak sampai merubah pada fadilah niat. Neng misalkan aku pengen hijrah karena pengen lendang nikah, itu tidak apa-apa, karena pengen nikah itu dan nikah itu bagian dari sunnah Nabi. Ning celahnya di sini bukan karena nikahnya, tapi karena wanitanya, ngoten lho. Nak nikah sing penting lek ndang nikah itu kan dengan siapapun bisa. Ning nek misale aku, ini kita bahasakan aku tak hijrah karena pengen Ummu Qais. Nah, itu kan disitulah celah atau napa waswase setan yang menjerumuskan niat para sahabat pada waktu hijrah ini. Nah, maka niku mau wong nek hijrah karena Allah Rasul, ya Allah Rasul. Nek hijrah karena wong wadon, ya tenan entuk wong wadon tenan. Hijrah karena golek dunya, ya entuk dunya. Ngoten. Nek hijrah karena Allah Rasul, iku entuk kabeh. Ngoten. Ini menjadi napa nggih pembelajaran kagem kula panjenengan sami. Ternyata kalau kita itu melakukan sesuatu kebaikan kok niatnya Allah Ta'ala, niatnya karena negakake agama ning Kanjeng Nabi, iku kabeh entuk kabeh. Apa sing diniati entuk, dunyane ya melu katut. Nek awake dhewe kok melakukan suatu amal ibadah kok golek dunyane, ya dunyane entuk, kadang malah ora entuk, akhirate jelas ora entuk. Dan cerita bagaimana para sahabat yang ikut hijrah tapi ternyata mendapatkan keduniaan, mendapatkan istilahnya wanita yang diinginkan itu banyak. Yang hijrah karena Allah, karena Rasul, tapi kemudian mendapatkan keutamaannya, mendapatkan kekayaan. Contohnya pun Abdurrahman bin Auf niku nggih. Abdurrahman bin Auf niku nalikanipun hijrah niku wis ora duwe apa-apa. Blas kabeh bondo donya sing ning Mekah niku ditinggal. Niku Abdurrahman bin Auf. Nalikane wonten teng Madinah niku ditawari bojo niku ya mah. Ditawari bojo maksudnya enten salah setunggalipun sahabat nawari
monggo pilih salah satu dari istri saya, nek jenengan seneng tak ceraikan terus nikah ono. Ning Abdurrahman bin Auf mboten kersa. Abdurrahman bin Auf ya pokoknya niate lillah wa rasulihi. Terus ketika itu Abdurrahman bin Auf dipaberi separuh kekayaan salah setunggalipun wong Madinah ya nolak. Aku ki hijrah karena Allah kalih Rasul, ora karena golek dunya. Wis niat apikmu tak tampa, ning aku ora nampa paweweh, ning iki perjanjian hutang saja. Niku Abdurrahman bin Auf dikeki bondo dunya mah, dikeki wong wadon mah, ning iki bondo dunya ora tak pek ning tak sileh diutang. Maka terjadilah hutang piutang atau istilah saat ini kayak musyarakah nih, serikat, terus pokoknya engko badine dibagi loro, ngoten. Ini Abdurrahman bin Auf dalam waktu yang singkat dengan modal pinjaman tadi itu Abdurrahman bin Auf bisa membeli ruko-ruko yang ada di Madinah. Terus kemudian ketika membeli dikontrakkan, akhirnya semakin banyak Abdurrahman bin Auf itu menjadi salah seorang sahabat yang terkaya, sebagaimana Utsman bin Affan, di bawahnya ada Abdurrahman bin Auf. Niku bukti kalau orang itu berniat melakukan ibadah itu insya Allah nek lillah wa rasulihi dunyane katut, ning nek wong golek apa ibadah kok sing diniati dunyane kadang entuk, kepara kadang malah ora entuk, mak akhirate blas ora entuk niku. Maka banyak nek kita waos teng bab-bab sanesipun nggih, fadilah sholat jamaah, fadilah awake dhewe niku makmurake masjid, fadilah adzan, fadilah wis pokoke fadilah apapun iku mesti ora luput saka nikmating dunya niku. Enten salah setunggalipun fadilah wong sing makmurake masjid istiqomah, istilahnya ta'ahudul waktu. Jadi waktunya itu dijaga, dia betul-betul untuk memakmurkan, mengabdikan diri untuk masjid. Niku salah setunggalipun fadilai orang bakal keteteran niku masalah dunya. Niku fadilai. Makanya kadang secara dohir, wong iku nek misale ahli masjid, ahli sholat jamaah, kadang ketoke secara dohir iku yang mesake kadang. Ning kadang ternyata di balik itu dia ternyata keduniaannya tercukupi. Kadang urusannya dimudahkan oleh Allah, kadang yudalalah itu rantau loro, kadang ngoten niku. Ada nikmat-nikmat lain yang itu kalau dihargai dengan harga nominal keduniaan itu kadang tidak terhingga. Ning wong nek ora tau ning masjid itu kadang ya ketoke sugih, ning kadang sithik-sithik loro kan kadang sugih ning ora merasakan kenikmatan apa yang dimiliki. Nah itulah kadang, yaitulah keblinger awake dhewe niku kadang memaknai nikmat itu kadang hanya sebatas materi, ya kan? Karena awake dhewe kadang wis kadung otaknya itu terbingkai dengan sistem hedonisme kan, materialistik. Awake dhewe kadang nek ndelok wong sugih niku waduh sukses. Kadang-kadang kerja ning Paran, kerja di jauh di sana, pulang bawa mobil, punya rumah baru bagus, kita katakan sukses. Ini nek wong sing ahli ibadah, rumahnya biasa-biasa saja, kadang kita tidak mengatakan sebagai orang yang sukses. Padahal belum tentu kan itu. Di akhirnya itu kadang belum tentu. Wong sing sugih belum tentu di akhirnya itu sugih sak teruse. Kadang wong sugih yo krana utang, kan kadang gitu. Duwe kendaraan kredit, ayo padha wae sugih utang niku. Lah niku contoh kadang. Gawe omah kadang yo kredit, paling ora yo KPR kan gitu. Lah kan mending duwe omah dhewe, elek-elek ning mbeke dhewe daripada kredit misalnya. Cara dibandingake kados mekaten. Makane niat itu penting. Pramila monggo kita itu belajar dari hadis ini, pokoke niat itu lillahi ta'ala. Termasuk apa meneh niku masalah ibadah. Karena niku nek awake dhewe sinau sing luwih tingkat tinggi maneh, tidak hanya sebatas dalam
pembahasan fikih ya, tapi juga dalam pembahasan ini kita nyinggung masalah tasawuf. Niku kadang kados misalnya niku ihya niku. Teng ihya niku niku bab riya. Riya niku lah berarti lawane ikhlas. Nah ikhlas iku lillah wa rasulihi. Nek wong riya niku kan pamer karena ingin dipuji orang lain. Berarti kan boten karena Allah gampangane ngoten. Niku sangat bahaya sekali orang yang melakukan ibadah kok boten ikhlas. Niku dibahas panjang sekali di dalam bab riya niku kitab Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali. Jadi Imam Ghazali niku ndhawuhake misale awake dhewe kok ibadah pas awal ibadah iku kok ora ikhlas. Wong iku kudu dikodok. Tapi ini tingkatan nganu nggih, tingkatan tasawuf. Nah awake dhewe kan kadang sing penting nak cara salat ya usolli fardhul maghribi, usolli fardhul isya iki to macet ning nggon ati. Ini nek masalah tasawuf mboten cukup hanya niat kados mekaten. Tapi harus betul-betul ikhlas. Jadi misalnya awake dhewe pas Allahu Akbar, le maca takbir iki misale dibanterake ben pamer misalnya nisbate dadi imam, takbire di apik-apike ngoten. Maca Qur'ane Fatihah di apik-apike ning ling apik iki pamer, mboten krana ben nyaman jamaahe, ning krana nuduhake nek suaraku ki apik misale. Ngoten, pokoke ada nilai-nilai kepameran iku mau. Berarti kan awet takbir kok wis ora niate wis ora ikhlas iku kedah dipun qadha oleh salat. Lha niku lak abot banget nek kanggo awake dhewe. Niku wonten Bapak Ibu ting kitab Ihya niku. Dadi wong misale napa niku ibadah terus kemudian kados salat kok terus mboten ikhlas dari awal, itu jelas harus diqadha niku. Ning nek misalkan wong pas ibadah awalnya ikhlas, di tengah-tengahnya kemudian terbesit mboten ikhlas. Kadang pertamane salate iso khusyuk, iso ikhlas, tapi dalalah terus ana wong liya terus akhirnya dhewe dadi kesliwer pamer dan sebagainya. Ngoten niku itu ada dua kemungkinan. Kok nek sadurunge rampung ibadah kok awake dhewe iso bali ikhlas meneh, itu nek dawuhipun Imam Nawawi tetep ditampi. Ngoten. Ditampi. Ning nek misale korban ikhlas terus di tengah jalan kesliwer mboten ikhlas kok sampai rampung ibadah isih duweni sifat urung ikhlas, niku nek dawuhipun Imam Ghazali mboten dipun tampi. Wah niku. Lah Imam Nawawi itu kan backgroundnya fikih. Nek Imam Ghazali basicnya tasawuf. Jadi kalau kita berbicara tentang niat ikhlas dalam konteks tasawuf itu abot banget. Ya untungnya kita itu kan tahap fikih, tahap wong awam wis pokoke fikih sah ngoten mawon pun cekap. Makane iki awale ikhlas di tengah-tengah kesliwer mboten ikhlas niku bahaya. Nek dawuhipun Imam Ghazali tetep mboten sah. Mboten dipun ganjar. Nek dawuhipun Imam Nawawi selagi sadurunge rampung iku kok balik meneh ning ikhlas, iku masih diterima, masih sah secara fikih. Karena masih sah secara fikih ya berarti ya diterima. Harapannya seperti itu. Lah ikilah nuduhake nek niat itu sangat penting sekali dijaga. Mungkin abot bagi kita. Makanya kadang misalnya awalnya ikhlas, tengah-tengah ikhlas, lak dileki hatine. Muga-muga lek bali meneh dadi ikhlas. Napa meneh awake dhewe ngaji ngeten iki. Ngaji niku wis pokoke teko niat lillahi taala ngoten mawon. Diniati menghilangkan kebodohan, kita belajar bareng-bareng ngoten. Ora usah krana kewuh, ora usah krana isin. Wah aku pekewuhe nek ora teko misalnya, aku pekewuhe nek ora mangkat misalnya, itu perasaan-perasaan ingkang kados mekaten di napa nuwun sewu bahasane iki diilangi saka sithik. Mungkin ya jenengane ikhlas itu butuh latihan, betul. Ikhlas itu butuh latihan. Kadang kita itu awal-awalnya nek kon ikhlas itu angel. Ning kok nek wis dilakoni terus menerus menjadi biasa, itu insya Allah gue ikhlas diri. Makanya butuh latihan. Kayak cah cilik nih kok nek
awake dhewe kongkon misale le tukokno sabun, le tukokno napa minyak ning warung itu kadang ya njaluk pajak. Nek ora karo tupai tuku es krim, ora tupai karo tuku ciki-ciki ya kadang ya ora makan tenan. Nek kudune ya sekolah tuku makan nek karo tumbas sapa kono misalnya kan ngono. Dadak kono opahe embel-embel kadang cah cilik kan ngotos mekaten. Ya awake dhewe kadang nggih ngoten niku. Kadang beramal itu butuh iming-iming. Nah, iming-iminge niku gare awake dhewe milih iming-iming sing itu dadi fadilah. Apa iming-iming karo menungso ngoten. Nek awake dhewe iki kepencot karo iming-iming sing didhawuhi Kanjeng Nabi berarti fadilah niku insyaallah mboten ngrusak niat. Dadi misal awake dhewe salat duha iming-iming iki jarene ben cepet sugih misalnya, wah aku tak salat duha ben gampang rezekine, ben sugih. Wah niku mboten ngrusak niat karena memang itu fadilah ingkang dipun janjikaken Kanjeng Nabi. Ini nek misalnya dewi sholat duha ben ketok alim, sholat sunai ora tahu pedot, itu berarti punya niatan-niatan yang dipuji oleh orang lain. Atau misalnya dewi neng masjid sholat jamaah niatnya ya ben itu 17, niatnya karo silaturahim ketemu kanca itu ora apa-apa. Nek niatnya kok wah kok ben mau dipuji orang lain, pemenang kok tekoni gasi dewi, terus kita menanti orang lain memuji kita, tekoni gasi sergep ya kadang, nah itu yang tidak diperkenankan. Makanya kadang keplesete awake dhewe niku ning hal-hal kecil, tapi ternyata itu bisa merusak dari keutamaan niat, apalagi fungsi niat. Makanya moga nggih eling-elingan tentang mangkun masalah babagan niat menika kita kedah atos-atos. Nah niki hadis pertama kemarin sudah kita bahas sedikit, lan menika lanjutanipun mawon. Terus ning mriku wonten kata hijrah, sekedhap malih nggih manlit meneh insyaallah. Hijrah niku pindah saking Makkah tumuju teng Madinah. Dadi nek cara sakniki nggih napa transmigrasi, karena Makkah Madinah itu masih satu negara. Makkah Madinah itu transmigrasi. Hijrah itu berpindah dari Makkah ke Madinah. Itu makna aslinya. Ning kadang sakniki niku hijrah niku maknane wis macem-macem. Ngoten nggih. Ana sing maknane kadang hijrah niku dari kekufuran kepada Islam. Niku nek cara kula nggih mboten pas. Napa malih kadang sebagian orang itu, sebagian tetangga kita, maksudnya tetangga itu yang bukan sepaham dengan kita, itu kadang awake dhewe misale ana wong saka wong NU terus pindah ning mereka itu dikatakan hijrah. Itu tidak pas. Hijrah itu ya wis pokoke Makkah tekan Madinah. Nek ana wong kafir, misale ana wong Nasrani terus mlebu Islam, iku dudu hijrah. Iku mu'alaf, ngoten nggih. Secara fikih pun jelas. Nek ana wong dudu Islam terus mlebu Islam niku jenengane mu'alaf, mboten hijrah. Hijrah iki ya min Makkah ila Madinah. Nek ana wong Islam metu saka Islam berarti jenengane murtad, ngoten mawon. Ora sah ana istilah-istilah yang itu mengaburkan makna asli. Ngoten. Apa maneh saka Islam ya tetep neng Islam, hanya beda ideologi kok terus diarani hijrah. Lah niku secara makna nggih fatal sabenere. Kadang niku anggapan mereka nek awake dhewe banyak bid'ahnya, banyak sesatnya terus ndang melu dhek diarani hijrah. Umum awake dhewe ya Islam, kono ya Islam beda ideologi wae kok kadang diarani hijrah. Atau kadang malah sampai ganti nama wae, ada istilah nama hijrah. Sing awale Paijo dadi Faiz, itu kan kadang ngarani ya makna apa ganti nama ya ngarani hijrah nama. Padahal mungkin ganti nama ngoten mawon cara kula mboten sah diarani hijrah nama. Cara Jawa Paijo karo Arabe Faiz niku jane ya kadang ya sakjane maknane padha. Paijo niku dari kata Faiz. Siti itu sakjane ya saka kata Sayyidah. Jadi Siti niku pun bahasa Arab. Ini karena jenengan nak teng Yordan, teng Yaman niku ora ana wong mengatakan Sayyidah. Ana Siti.
Nah lanang sidi, sidi. Jadi itu bahasa Sayyidah, Sayyidi yang disingkat. Nah, wong ngarane bahasa amiyah. Jadi ya sidi itu ya Sayyidi. Maka nek nenggo napa niku nek para habaib itu kadang ya sidi ini kadang maksudnya ya Sayyidi. Nek wadon siti. Nah iku kadang terus ning dhewe dadi siti niku diserap. Makanya nek teng Jawa niku kathah nama siti niku maksudnya Sayyidah. Saja dia padha. Ning kadang undang ganti niku terus diarani hijrah. Ya nek cara kula mboten pas. Dadi nyuwun sewu. Maka kalau kita mendengar istilah-istilah hijrah itu ojo melu-melu karena itu akan mengaburkan makna asli. Ya cara misalnya saka muslim atau saka non muslim masuk Islam, kita sudah punya istilah sendiri namanya mu'alaf. Ora usah diarani kaya wis hijrah apa urung. Kaya wis hijrah apa urung ya hijrah kok saka ngendi wong Jawa kok hijrah ngoten. Ngoten nggih niki hanya permasalahan ting bahasa, tapi kadang nek awake dhewe niku napa sithik-sithik gumunan orang ngerti makna aslinya kadang ya sok melu-melu ning ternyata mboten pas niku. Ngoten nggih pun jam 6 mekaten pembahasan hadis pertama menika mugi-mugi nggih saged ngelingake dhateng kawula saha panjenengan sami tentang masalah niat. Insyaallah satu ngajeng kita lajengaken hadis ingkang nomor kalih niki satu hadis sudah 2 pertemuan mboten napa-napa nggih. Karatan pembahasanipun pancen rada dawa menika. Mekaten saking kawula karang langkungipun nyuwun pangapunten. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.